Pentas Seni Turangga Jati Muda. Thank you.
Rapi sono jati saben wanci
meneng atiku gonku nanggang tresno iki wis kinodrat sakdene kelampai ulo sawah sapa ngendo telepak yani jatan omah atiku wis kepilu lamun bisa cocokkan sediramu Sugeng Dalu kepriko Bapak Kepala Desa Mujito iya iya ayo ngono iya iya Sri Rambo batin iki anane tansah rengu rasa tresno kang tak endem sarwa mikir ati rapi sojeda kaya rapi berbanci tanpa anggota hati nanging aku wati blokong pungkasane lemahan loro tresno sawah cobong ngandol Pak Anwar jatana Allah mati kue sopilut saibat bunga rasaku namun bisa cocok ketam seliramu
Rogo
jati muda pancen oke. Aus. Yeah.